Aku nyuwun langkah mau ngayu ya. Wes. Dikepenake. Mumpung juga live streaming. Sing nonton ya akeh. Alhamdulillah niki mau nonton luar biasa. Siang panetara ratri mong eling manis sing ati sliramu bakal tak tresnani tanet saya sang yang witi yo yo tresnaku kinarya tamba suwung jroning batinku wong bagus antep narasa hatimu tresnaku jroning kalbu senajan ngaruh banyu segara tresnaku ora bakal cidra senadyan nyawa koncat sakaraga wis tresna Mayus putra budaya pandai begitu jas kandas ya oh aku malah gobias loh, ganteng jentengane tenan loh. Lah malah grogi malah. Wah, aku ya jen piye ngene iki ya. Ayo Mas. Siang pantara ratri mong ramu sing tak tresnani orang ira aku iso ngancani kaya mong mayus sing tak impi tresnaku kinarya tamba susah jroning batinku wong bagus antep narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngaruh banyu segara tresnaku ora bakal cidra senadyan nyawa koncat sakaraga wis tresna ra bisa dipisah
Tuh